Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing piwulangan basa Jawa kelas 8 semester setunggal. Kados pundi kabaripun para siswa? Mugi-mugi wonten ing mangsa pandemi menika para siswa tansah kaparingan kesehatan saha kasarasan sarta kahindar saking virus ingkang nembe kadadian menika wonten ing piwulangan dinten menika kula lan panjenengan sami badhe nyinau bab unggah-ungguh nyuwun idi palilah lan njaluk pangapura. Nah, kalih bab menika ingkang badhe kita rembag utawa badhe kita sinau wonten ing pertemuan dinten menika. Ingkang sepisan inggih menika unggah-ungguh nyuwun idi palilah. Kanggo mujudake urip kang ayem tentrem, anggone nindakake pasrawungan ing masyarakat, manungsa iku kudu migunakake tata krama lan unggah-ungguh basa kang becik. Nah, salah sawijining unggah-ungguh kang wigati kita sinau yaiku unggah-ungguh nyuwun idi palilah utawa nyuwun ijin. Nah, ingkang dipun arani idi palilah menika nyuwun ijin utawa pamit. Nah, minangka masyarakat Jawi para siswa nalika badhe nyuwun ijin utawa pamit kalian tiyang sepuh, kalian wong tuwa, kalian wong liyan menika kudu migunakake unggah-ungguh basa ingkang becik. Nah, mila unggah-ungguh nyuwun idi palilah menika wigati dipun sinau dening para siswa. Nah, ingkang salajengipun inggih menika bab kang kudu dikatekake nalika nyuwun idi palilah utawa nyuwun ijin. Nah, ingkang sepisan inggih menika migunakake unggah-ungguh basa ingkang trep. Nah, menika ateges para siswa kedah migunakake unggah-ungguh basa ingkang trep, basa ingkang sesuai. Nah, tuladhanipun bilih para siswa badhe nyuwun idi palilah utawa nyuwun ijin kalian tiyang sepuhipun. Nah, menika kedah ngginakaken basa krama. Nanging menawi badhe nyuwun idi palilah utawa nyuwun ijin kalian kanca sapantaran saged ngginakaken basa ngoko. Nah, saking pilihan basa menika ingkang dipun sebut migunakake unggah-ungguh basa ingkang trep. Nah, ingkang salajengipun inggih menika saged dipun wiwiti karo ukara nuwun sewu. Nah, mila para siswa badhe nyuwun idi palilah saged ugi dipun wiwiti utawa dibuka kalian ukara nyuwun sewu. Tuladhanipun, nuwun sewu Pak, kula badhe nyuwun idi palilah wonten ing wingking. Nah, menika saged. Nah, ingkang salajengipun inggih menika migunakake patrap ingkang sae, menggunakan sikap yang baik. Nah, patrap ingkang sae menika tuladhanipun awak radi bungkuk. Nah, menika saged. Lajeng ulat sumeh utawi ramah senyum. Anggenipun badhe nyuwun ijin menika kedah ramah senyum. Lajeng boten kesusu, anggenipun matur. Nah, menika ugi saged dipun tindakaken anggenipun badhe nyuwun idi palilah. Lajeng ora cengengesan. Nah, menika ugi patrap ingkang sae amargi nggih nalika matur kalian tiyang sepuh utawa kalian wong liyan menika boten ampun cengengesan utawa sembrono. Nah, menika ingkang bab-bab ingkang kedah dipun gatekake nalika nyuwun idi palilah. Nggih, ingkang salajengipun inggih menika tuladha ukara kang lumrah kanggo nyuwun idi palilah. Contoh kalimat yang biasa digunakan untuk nyuwun idi palilah utawa meminta izin. Nah, ingkang sepisan inggih menika nuwun sewu Pak, kepareng kula medal pasilan samenika amargi wonten padamelan ingkang wigatos. Nah, saking tuladha ingkang sepisan menika kalebet tuladha nyuwun idi palilah ingkang ginakaken basa krama.
Nah, menika gayut kalian bab ingkang perlu digatekake kala wau. Nuwun sewu menika dipun ginakaken wonten ing wiwitanipun kalimat utawa wiwitanipun ukara. Lajeng tuladha ukara kangge nyuwun idi palilah inggih menika kepareng kula medal pasilan. Nah, menika tuladha ukara kanggo nyuwun idi palilah. Lajeng, Pak, Bu, kula nyuwun pamit badhe bidal sekolah. Nyuwun pangestunipun. Nah, menika ugi saged dados tuladha ukara kanggo nyuwun idi palilah. Nyuwun pamit. Nah, menika saged dados tuladha. Lajeng, Bu, kula nyuwun pamit badhe nggarap PR ing griyane Budi. Nah, menika ugi saged nyuwun pamit menika sami kalian inggilipun. Lajeng nuwun sewu Bu, menawi kepareng kula nyuwun idi palilah badhe dhateng pakiwan sekedhap. Nah, menika ugi kalebet tuladha nyuwun idi palilah ingkang ginakaken basa krama. Kula nyuwun idi palilah menika ginakaken basa krama kangge matur kalian Ibu. Menika nuwun sewu Bu. Nah, menika. Lajeng kang pungkasan Pak Guru nyuwun pangapunten awit kula randhat mlebet sekolah. Menawi kepareng kula badhe idi palilah nderek ujian. Nah, kula badhe idi palilah nderek ujian menika kalebet ukara kanggo nyuwun izin utawa kangge nyuwun idi palilah. Nah, saking ukara-ukara menika saged dipun dadosaken tuladha anggenipun badhe nyuwun idi palilah utawa nyuwun izin. Nggih, menawi kala wau para siswa sampun sami nyinau bab unggah-ungguh anggenipun nyuwun izin utawa nyuwun idi palilah, ingkang salajengipun para siswa badhe nyinau bab unggah-ungguh nyuwun pangapura utawa meminta maaf. Nah, wis dadi bab ingkang lumrah dene manungsa menika urip ing alam donya iki ora bisa dipisahake karo kaluputan utawa kesalahan. Nah, kaluputan kuwi bisa awujud tindak tanduk kang njalari cilakane wong liya saha nggawe lara atine wong liya. Mula nalika nindakake kaluputan, prayogane menawa wektu iku uga age-age nyuwun pangapura utawa meminta maaf. Dados unggah-ungguh anggenipun nyuwun pangapura menika wigati nggih para siswa. Menawi kita nindakaken kesalahan kaluputan marang wong liya menika kedah nyuwun pangapura. Nah, anggenipun nyuwun pangapura menika ugi duweni unggah-ungguh ingkang becik utawa ingkang sae. Nah, menika ingkang dipun sebut unggah-ungguh nyuwun pangapura. Nggih, menika ugi wonten tuladha ukara kang lumrah kanggo nyuwun pangapura utawi contoh kalimat yang biasa digunakan untuk nyuwun pangapura utawa meminta maaf. Nah, ingkang sepisan inggih menika aku njaluk pangapura ya. Nah, lajeng aku sing luput mula aku nyuwun pangapura. Nah, ingkang salajengipun sing gedhe pangapurane ya, Dik. Nah, menika tigang tuladha ingkang kalebet ukara nyuwun pangapura ingkang ngginakaken basa ngoko. Terus aku njaluk pangapura, aku nyuwun pangapura, lajeng pangapurane ya. Nah, menika ginakaken basa ngoko. Tuladha salajengipun, Bu, kula ingkang lepat, saestu kula nyuwun pangapunten nggih. Nah, menika kalebet ukara nyuwun pangapura ingkang ginakaken basa krama amargi kangge matur kalian Ibu. Nah, menika kedah ginakaken basa krama. Lajeng menawi wonten atur ingkang nuju prana ing penggalih saestu kula nyuwun pangapunten. Nah, menika ugi dados tuladha ingkang ginakaken basa krama. Nah, tuladha menika saged dipun ginakaken kangge nyuwun pangapunten marang tiyang sepuh, marang bu guru, saha marang wong liyan ingkang gadahi derajat ingkang langkung inggil. Mila kedah ginakaken basa krama. Nggih, menika kala wau nggih materi ingkang saged kula andharaken
wonten ing pertemuan basa Jawi dinten menika. Kala wau para siswa sampun sami nyinau bab unggah-ungguh anggenipun nyuwun idipalilah utawa nyuwun izin saha unggah-ungguh anggenipun nyuwun pangapura utawa meminta maaf. Saking materi kala wau saha saking menapa ingkang kita sinau wonten ing dinten menika, mugi-mugi saged paring manfaat kanggih para siswa sedaya nggih. Gandingan sakmenika taksih mangsa pandemi, kula badhe pesen kangge para siswa tetep njagi protokol kesehatan, pangginakaken masker saha nerapaken pola hidup ingkang sehat. Mugi-mugi para siswa tansah kaparingan kesehatan nggih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pertemuan salajengipun. Matur nuwun awit kawigatosanipun saking kula cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.